Yo. Ijen nggih, ngapunten ijen. Sini nak. Yo. Yang enggak dipanggil sama Abah jangan naik dulu. Ayo nak. Salam dulu ke jamaah, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Perkenalkan nama kula Aan Kurniawan. Aan Kurniawan. Alamat rumahnya mana? Sidomulyo RT 1 RW 1. Sidomulyo. Aan sekolahnya kelas berapa? Kelas 7. Oh kelas 7. Berarti SMP apa MTS An? SMP. SMP. Aan mondok apa enggak? Boten. Lapo gak mondok? Nak gak kepingin mondok ta? Hah? Kepingin. Kepingin. Lah kok gak berangkat mondok wingi? Boten biaya. Hah? Boten enten biaya. Boten enten biaya. Tapi sampean wis ngomong nang ayahe nang ibuke lek kepingin mondok. Nggih. Terus ayahe ya apa lek ngomong? Boten enten biaya. Ya wis gathek mondok gak ono biayae ngono. Lho sakniki lho akeh pondok sing biayane ringan banget. Bahkan kalau di tempatnya Abah malah gratis, nggak usah biaya. Orang tua kalau masih lengkap hanya cukup ngasih uang saku tok ae. Mondoknya nggak bayar, makan nggak bayar, kitabnya nggak bayar, seragam sekolah nggak bayar, SPP nggak bayar, ngono. Nggak berat kalau mau. Ada kok pondok-pondok yang seperti itu. Kamu cita-citanya pengen jadi apaan nanti An? Udah wis gede zaman. Kayak apa? Hah? Pengen kayak apa? Pengen kayak Abah. Mangkane mondok. Engko lek sampean kaya Abah ceramah tutuk ndi-ndi gak mondok gak iso ngaji, bingung nih wong akeh. Wis kadung ceramah tutuk ndi-ndi tibake gak iso ngaji, bingung no wong akehan. Makane lek kepengin kaya Abah, wajib mondok kamu. Kalau cuma belajar di rumah bukan berarti belajar di rumah itu jelek. Ya bagus, tapi gak koyo lek fokus ngajine nang pondok. Ngono An. Nggih. Kamu kok berani naik? Kamu mau tampil apa? Selawatan. Selawatan. Nggih. Suaramu koyo ngono ya An. Awas kapan gak enak gak dapat hadiah. Oke? Nggih. Deal? Siap. Ayo deal sik. Atik gak enak gak oleh hadiah. Nggih. Deal? Nggih. Oke. Saman kate selawatan apa? Selawatan apa? Hah? Senang Gresik. Mah lek Sunan Gresik mah aku. Mah mau wis tak omong kok. Ah Nurul Mustafa gak apa-apa Sunan Gresik. Aja atik ngelirik mengguri gak atik ditabuhi. Durung karuan enak ditabuhi. Ayo nek wis enak engko ditabuhi oke An. Buktikan dulu, buktikan dulu. Ayo 1, siap? Siap? Siap. Oke, yuk. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Mala al-Aqwa, Mala al-Aqwa, Habibi Muhammad, Muhammad, Muhammad khairil mursalin. Nafasnya diatur. Kamu sebenarnya udah punya modal menguasai goyah. Nafasnya diatur. Suara kamu agak serak. Coba. Apa minum jahe dulu? Saya utuh An durung tak ombe blas. Aku aslinya ya kepingin tapi isin. Engko lagi tak cekel mesti wong-wonge ngombe mesti ngono. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Mala al-Akwan. Ayo 1, 2, 3 diulang. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Mala al-Aqwa, Mala al-Aqwa, Habibi. Nah, ABB toh.
Habibi Muhammad. Kok Habibi? Malah mbok rubah. Ayo duduk dulu. Yes, duduk dulu. Tenang duduk dulu. Sampeyan iki ojo ngatur sampean. MC ngatur. Iki wilayahku wesan. Ini duduk kene sana. Kamu mau diusir sama MC. Apa enggak ngusir kamu, tak suruh duduk di sini. Duh, ini kita panggil tuh iki. Kamu mau tampil apa? Azan. Azan. Ayo coba langsung praktek. Ayo langsung. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nak, lapo atik keselek, Nak? Hah? Watuk. Ya ojo watuk, azan kok watuk. Saman watuk. Saman munggahe karepe dhewe ta ono sing ngongkon. Dikongkon sapa sampean munggah? Ayah kula. Oh, alah sing ngongkon ayahe. Ayahe sapa jenenge? Gali. Gali lubang tutup endi? Oh, iku ta ayahmu. Hah? Yang pakai kopiah putih. Oh, yang pakai kopiah putih. Ya apa lek ngongkon ya apa mau? Lek ngongkon. Lek ngongkon ya apa mau ngomongnya ayah? Yang munggah. Terus cepetan ndang munggah cek apa? Dia dapat hadiah. Oh, cek dapat hadiah. Ayo sampe direwangi keselek rek. Iki sing gak tepak iku gali ki ayahe. Arek sakmene digelekno pekayaan. Gak apa-apa nak, jenenge sapa sampean? Restu Malikul Putro. Restu Malikul Putro. Malikul Putro. Wis mbuh jenenge. Panggilane Restu. Ah, panggilane Restu. Ayo lanjut sik, lanjut. Ayo baleni maneh adzan, balenono maneh. Sing ngulangi adzan sampean sapa sing ngulangi? Saya sendiri. Oh, saya sendiri Restu. Ayo. Semangat Restu. Yuk. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Anggapan adzan maghrib. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Top. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayo, nafasnya diatur. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Meh keselek. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nah, tepuk tangan Restu. Restu, abah nanya ya. Kamu sering adzan ya di musola apa di masjid? Di musola. Oh, di musola. Kamu biasa adzan? Iya. Biasanya adzan
adzan apa biasanya kamu kalau di musola? Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh? Zuhur. Zuhur yang sering. Pinter, makanya aku ngerti nek tukang adzan soalnya kupluke. Kenapa kamu ketawa? Hah? Apa nyebut kupluke kamu kok ketawa kenapa? Ngomong toh, kenapa nak? Lucu. Ya lucu wong usurupane kaya ulune garangan. Iki sing gak tepak iku bapakne. Arek kaya ngene pintere nang dinggone kupluk model kaya ngene lho. Bapakne sing mentolo bapakne. Tukono sing apik tak kei dhuwit gak tuku kupluk. Bapakmu iku nek gak tepak nak. Sampai kaya ngene rek rupane rek. Iki kupluke bapak yang sampean gawe. Nggih. Kuplukku lho. Mosok kupluke sampean kok sampai kaya ngene rupane. Gak diumbah. Ya kupluk ireng ya gak kena diumbah restu. Diumbah malah gak karu-karuan. Sampean gak nyuwun ditumbasno maneh nang ayahe. Udah dikasih kopiah yang baru. Udah dikasih kopiah yang baru. Lah sampean kok yang dipakai yang ini? Napa? Yang ini dibuat malam sama sore. Oh, ono waktune. Jadi yang ini dibuat malam sama sore. Yang pagi sama siang lain. Iya. Warnanya apa? Biru. Oh, jadi nek esok karo awan kupluke biru. Lek sore karo bengi, iki warnane apa iki? Hitam. Enggak. Gak hitam iku. Gak jelas iku warnane. Nek ketumbas ya tak paringi dhuwit ketumbas kupluk sik. Kamu sholawatan bisa enggak? Pujian lek habis adzan kan ana pujiane. Ini ge tuku kupluk. Lho kok ketawa tuh diparingi dhuwit? Mari adzan kan pujian biasanya. Ya, ayo coba kamu pujian nek mari adzan pujian apa biasae? Busyra ayo. Banter, ayo nak. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina Min yaumina hala ila yaumil akhir. Sekali lagi tepuk tangan. Terus tuh nyuwun sarung napa mboten? Ngangge mic nek ditangleti apa? Pakai mic. Nyuwun sarung mboten? Nggih. Nggih. Mangke didamel piyambak apa diparingno ayah? Parungno ayahe. Anjene mau perjanjiane ngono wesan. Ayo nang munggah engko lek oleh sarung kekno ayah, ngono ayahmu ngomong ngono ta? Hah? Nggih. Loh, temen wes. Ayah gak tepak. Wes gak apa-apa nak. Ayo. Engko paringno ayah engko ya. Saiki sampean kata-kata untuk sarung mangga. Iso tak gak kaya nduk TikTok iku lho. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga dipakai ayah saya, kelihatan mangganya. Nah ngono. Ayo banter sarung mangga. Ayo sarung mangga anti suwek. Wis ngono ae lho. Ayo sing banter ayo. Sarung mangga anti suwek. Wis pokok gak kecantol paku gak kira suwek. Wis. Tak tambahi. Tak tambahi lagi. Ya. Pinter ya kamu ya. Ngene kok. Wis iso golekno pekayaan bapakne lho wisan.
Masya Allah. Monggo Ibu. Pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Umi Lulu, pemilik grosir Berlian Snack Damarsi. Saya dapat salam dari suami saya. Ini mau ngantarkan untuk anak yatim yang ada di pondoknya Mbak Masya Anja. Allah. Lah suaminya di mana Mbak Lulu? Tadinya bersama, sekarang berpisah. Nanti saya panggil, insya Allah beliau datang. Kalau ya udah, nggak apa-apa di situ, nggak apa-apa suaminya. ini yang lebih spesial lagi, parasnya mirip dengan panjenengan, Abah. Oke. Jadi, alhamdulillah di Ya sini wes. banyak pelanggan saya dan Nggih, juga bisa nggih, nggih. mendukung. Alhamdulillah ono kembaranku. Iya. Yang Kalau penting boleh, yang Bapak penting Khair. yang penting jenengan nggak keliru. Boten keliru. Nggih. Nggih ampun Ibu, matur suwun nggih. Mohon diperizinkan Halah, Bapak waktune. Khairul anaknya. Waktune lho wis. Sebentar aja. Jam karena 12. Loh kok sampean malah maksa aku toh, Bu? Waktunya saya mau geser juga beliau ke. ngefans sekali Iya, sama insya Allah Abah nanti Anja. lain waktu kita ketemu. Ya Allah, nggih. nggih. Tadi Matur salahnya suwun. jenengan nggak diajak maju sekalian. Mudah-mudahan nanti Ada di situ. lain waktu ketemu. Iya. Saya doakan mudah-mudahan nanti lain waktu bisa ketemu. Matur suwun Ibu. Terima kasih Nggih, untuk sami-sami. semuanya. Assalamualaikum Mudah-mudahan warahmatullahi nggih. wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan kerjanya diparingi barokah. Loh, malah saya ditambahi maneh. Nggih, kula titip mawon, kenang-kenangan niki sarung kangge suamine, biar lebih mirip lagi sama saya. Matur suwun nggih, matur suwun nggih. Sarung mangga, sarungnya Abah Anja. Dipakai suami saya, tidak kelihatan mangganya. Tapi Terima kasih untuk semuanya. tapi kelihatan peloknya. Mangganya tidak kelihatan. Kamu mau tampil apa? Coba selawatnya kayak apa? Ayo cepetan, waktunya udah hampir maghrib. Cepetan kayak apa selawatnya? Cepetan. Wah, kok selawat nopo wis persiapan kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. القلب متيم بطه النبي يا نبي وصلى وسلم على طه النبي يا نبي نبينا المكرم نبينا المشرف طه العربي طه العربي Sarung. Nggih, matur suwun. Apa? Oh, foto karo aku kapan? Sak niki mboten napa? Kok bisa niki? Waktune, tak paring iki matur suwun. Ini dari Mbak Lulu. Dari Mbak Lulu, matur suwun Mbak Lulu untuk hadiahnya, matur suwun. Ayo kata-kata, sarung mangga, yuk. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Kak pada sarung mangga, kak bahaya ta. Bahaya. Kamu sayang, kamu naik. Ngantuk toh. Tak kei. Iki teko nggone Bu Lulu, matur suwun. Matur suwun kepada Bu Lulu. Kamu minta sarung ndak? Kayak sarung. Kamu harus bisa bikin kata-kata sing unik, sing lucu. Ayo, sarungnya ada? Ayo, satu. Matur suwun Bu Lulu, Sifar sama Mas Khairul Anam. Ini beliau berinfak untuk anak-anak kami. Matur suwun, kami terima infaknya. Jazakumullah ahsanal jaza. Mudah-mudahan berkah semuanya. Mudah-mudahan barokai keluargane, mugi-mugi barokai sedaya putra-putrine. Kamu mana sarungnya? Ini kamu. Sarung mangga, ayo. Banter. Ayo sing banter. Iya, enggak apa-apa buat sendiri. Ngomong-ngomong soal korek, sarung mangga lho, Rek. Ngomong-ngomong sarung mangga lho, Rek. Wes, ngomong-ngomong lho, Rek, sarung mangga lho, Rek, anti suwek. Ngomong-ngomong soal korek,
Sarung mangga lore anti suwe. Nah, matur suwun. Ki sedaya termasuk tiang-tiang ingkang selamat, bejo, mulya, bahagia donya akhirat. Adik-adik, Abah minta tolong selama Abah ceramah, adik-adik nggak boleh rame supaya tidak ganggu bapake ibuke yang lagi ngaji. Nanti kalau adik-adik rame terpaksa Abah akan minta pada sahabat-sahabat Banser dan tim keamanan untuk mindah adik-adik biar nggak nganggu ngajinya. Seluruh jamaah monggo kanthi ikhlas kita maos suratul Fatihah kita hadiahaken dumateng almarhumin wal marhumat, khususnya para sesepuh desa Prasung, ugi ahli keluarga kula sampeyan kabeh sing wis nang alam barzah, bapake, ibuke, mbah-mbahe, buyut-buyute sak pendhuwur. Muga-muga sedaya amal ibadahe diterima Gusti Allah. Kesalahan lan dosa-dosane di ngapura Gusti Allah. Muga-muga ditebihake saking fitnah lan azab kubur. Muga-muga dislametake lan dibebasne saka siksa neraka. Muga-muga sedaya termasuk para ibu, para sederek, kula dados penceramah sakmono suwene niku paling susah lek diundang dikongkon ceramah nduk nggone acara haul. Soale ceramah nduk nggone acara haul iku berarti bahas tentang kematian. Lapo kula susah soale ngeten. Kula lek dikengken ceramah tentang didik anak, kula sampun gadah pengalaman didik anak. Boten namung anak kula piyambak, termasuk anak-anak tiyang sing dititipne ten kula niku nggih minangka dadi anak didik kula pun gadah pengalaman. Kula lek dikengken ceramah nduk nggone acara haji, kula alhamdulillah sampun gadah pengalaman haji. Dadi kula saged cerita. Kula lek diken ceramah nduk nggone acara nikahan, alhamdulillah kula nggih sampun gadah pengalaman nikah. Kula lek diken ceramah nduk nggone acara sunatan, alhamdulillah kula ya wis tau sunat, masih rada trauma. Moh kon baleni meneh. Tapi kan wis duwe pengalaman dadi sok cerita. Tapi lek kula dikongkon ceramah nduk nggone acara haul berarti membahas kematian, kula susah. Soalnya kula dereng gadah pengalaman mati. Apa maneh sing dihadapi wong Prasung sing terkenal pinter-pinter. Maksudnya pinter bantah. Ki umpama kok aku ceramah nerangno mati iku ngene, ning alam kubur iku keadaane ngene, meneh ndo akhirat iku dihisab ngene, ditimbang amale ngene, nguwat ngene, prosese ngene, jare wong Prasung kaya tau ae. Mangkane kula cuma kate cerita tok. Ayo angen-angen pesene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faksiru dzikra hadzimil ladzat. Padha ngakehno sira kabeh eling-eling perkara sing iso mutus macem-macem kelezatan. Sing akeh eling perkara sing iso mutus macem-macem keenaan, yaiku mati.
Kula sampean ki lek pengen dadi wong apik, bener, slamet, mulya, bahagia donya akhirat, pesene Kanjeng Nabi dikongkon sering-sering eling mati. Bapak Ibu, eling mati sing iso ndadekno apik, slamet donya akhirat iku gak cuma eling nek awake kate mati. Nuwun sewu. Lek cuma eling awake kate mati iku manfaate gak sepiru. Akeh wong sing eling sadar awake kate mati tapi nyatane isih nakal, gak berubah dadi apik. Contoh bakul maesan, mesti eling mati wong sing didol patoke kuburan, mesti eling mati. Tapi kadang-kadang ya isih nakal, durung iso apik. Wong penggaweane dodol maesan ngono ae kadang ya wonge gak salat. Coba penggaweane iya ya nang lungguh. Teko kari munggah panggung. Monggo iki nek gak wong penting gak kira. Kene wong penting iki masih teko kari munggah panggung. Lah nek sing ndoprok-ndoprok teko kondisi ya dongsong-dongsongno ngono ae. Pun tak terusno, waktune mepet, saya ceramah paling lama 30 menit. Sing rumangsa gak melu urun aja cerewet. Menengo. Le, akeh wong sing eling lek awake kate mati tapi gak iso apik, sik tetep nakal. Bakul kain kafan. Ya eling mati wong dodolane buntele mayit. Tapi kadang-kadang wonge sik nakal, penggaweane mendem ae. Senengane nang karaoke. Ajep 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 ajep. Nggih. Kula nate ngerti piyambak. Ana wong mati ulan Ramadan, dikubur awan. Iku sing ngetutno nang kuburan ya do poso kabeh. Lho sing ngeduk kuburan iki lho, iso kebul rokokan. Coba ta. Gawekno kuburane wong mati iki lho. Iso kok bernakal. Malah ana kok wong gendaan niku nang kuburan. Jarene ngelek nggon sing sepi. Ketoke wonge teko saiki. Iku eling mati tapi gak ndadekno apik. Lah eling mati sing iso ndadekno apik, slamet mulya donya akhirat iku maksude siap-siap ngadepi mati, mempersiapkan diri menghadapi kematian dengan cara berbekal amal-amal sholih. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah, mati itu kadang-kadang dianggap tabu. Ya apa ya ngomongi wong prasung iku sing enak. Wis ngene ae. Mati itu kadang-kadang ambek masyarakat dianggap elek. Sampai ana sing ngomong ngene, "Mbak, jare tangga sampean mati." "Iya, anjene gak kena dituturi ya mati." Aku wis balak-balik ngandani gak digatekno. Dadi kaya-kaya mati kanggo wong sing gak kena dituturi. Lah para nabi, para rasul do sedo iku mosok mergo gak kena dituturi. "Mbak, jare bebek sampean mati." "Iya, iku asline kuwalat aku." Koyoke mati iku kanggo wong kuwalat. Dianggep elek no modene. Mulane wong prasung rata-rata wedi mati. Ayo sapa sing gak wedi mati, wani mati saiki ngacungo tak Fatihai. Ate ana wong ngomong aku gak wedi mati, ngono ku biasane duwe masalah gede. Halo? Mati dianggap elek. Padahal Kanjeng Nabi dawuh, al mautu tuhfatul mukmin. Mati iku hidangane wong mukmin. Mati iku jajane wong mukmin. Jadi wong mukmin mati iku marani jajan. Jajan
masakane Gusti Allah. Seneng. Padha karo bapak-bapak diundang kenduren sing ngundang wonge sogeh, terkenal loman, berkate kawedi, ana sarunge cap mangga. Ana duwike. Semangat tak gak budal kenduren? Yo semangat le. Wong mati ku marani berkat masakane Gusti, nyaut hidangane Gusti. Pokoke lek sampean nyaute banter semangat, insyaallah ngajiku gak cuma setengah jam, tak tambahi. Tapi lek atik sampean loyo, tak jak komunikasi, atik gak semangat, gak banter lek mun jawab, temen aku ngaji setengah jam tok, ngalih aku gak ngurusi wong prasung tok. Ana maneh ad-dunya darul amal wal akhirah darul jaza. Donya iki panggonane amal, akhirat iku panggonane bayaran. Dadi wong mati iku nitik bayaran, ya seneng kok. Elek ya apa? Malah Kanjeng Nabi dawuh al mautu tamamun nikmah. Mati iku sempurnane kenikmatan. Sampeyan nduk donya iki tau ngrasakno nikmat apa sing menurut sampeyan paling nikmat? Gak ono apa-apane dibanding nikmate mati. Mati iku sempurnane kenikmatan. Mergo mati iku dalan ketemu Kanjeng Nabi, dalan ketemu kalian Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu, bapak, adik-adik sedaya jamaah, kematian adalah sempurnanya kenikmatan. Iku kanggo wong sing matine apik. Nggih donga dinonga, muga-muga kula sampeyan sak keluarga, sak anak turun kabeh sok wayahe mati diparingi husnul khotimah. Soale mati ku pilihane cuma loro. Ana wong mati tepak nglakoni apik, ana wong mati tepak nglakoni elek. Mati kok tepak nglakoni apik, ya ngono iku sing diarani apik pungkasane, bahasa santrine husnul khotimah. Ana wong mati pas nglakoni elek, ya ngono ku sing diarani elek pungkasane, cara bahasa santri suul khotimah. Lah saiki lek kula sampeyan pengen mati ku pas nglakoni apik, Kanjeng Nabi maringi resep. Resepnya bagaimana? Tolong perhatikan. Kalau ingin mati dalam keadaan baik, hidup ini kulinakanlah melakukan kebaikan. Ojo adek bantah. Kulinakno bahasa Indonesiane apa? Biasakan niku lak biasakno. Sing tak takokno iku kulinakno, bahasa Indonesiane apa? Ya kulinakan. Wis tak pikir aja atik bantah. Kamuse lho tak geleki gak ono. Ancene gak kabeh basa Jawa kenek digawe bahasa Indonesia. Wong tiba iku bahasa Indonesiane jatuh. Lah nek tiba kejlongup sapa iso? Jatuh mendelosor. Menek iku bahasa Indonesiane memanjat, alek cilik ero. Lah nek menek celingkrik sapa iso? Memanjat bercelingkrik ngono ta. Ngoyo bahasa Indonesiane kenceng, weruh kabeh, tapi lek ngoyo hanyang-hanyangen, ayo. Mosok kenceng mak cerit ngono. Kulinakanlah, aja nek bantah. Melakukan kebaikan. Wong iku lek uripe kulino apik, insyaallah matine yo mati apik. Tapi lek uripe kok kulino elek, biasae matine yo mati elek. Sapa sing kandha? Kanjeng Nabi.
yamutun nasu ala ma asyu wa yub'atsuna ala ma matu. Wong iku meneh matine ya apa tergantung kulinane nalika urip. Makane sampean gelek krungu cerita ana wong mati tepak sujud ancene wonge kulina salat. Ana wong mati tepak maca Quran ancene wonge ahli maca Quran. Ana wong mati tepak tahajud sik nang ndukure sajadah, tangane sik nyekeli tasbih, ancene wonge ahli qiyamul lail. Bu, wong iku lek matine apik, sing mati yo seneng bahagia, keluarga sing ditinggalno iki lho bangga, cerita iki lho bangga. Jare mbahmu mati nak, nggih mbah kula mati niku tepak salat tahajud niku lho tasik ten sajadah, tasik sila, tangane nyekeli tasbih, klimpruk ngoten. Pantes diceritakno. Bebekmu jarene mati nak, nggih bebek niku mantun masak salat duha. Soale benisuk bebek mesti salat duha. Lah mantun salat duha niku deres Quran niku matine lho. Qurane sekno pangkuane yo bukaan Qurane. Masya Allah. Apik nang pantes diceritakno. Pamanmu jare mati nak, iya winginane mati kedengkek. Ya tepak ana dangdutan iki lho, gayahe melu joget, lah wong wis tuwek, gegere diongkek gak iso balik. Ya keluargane wisin, sing mati ya nelongso. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane ayo urip iki dikulinakno nglakoni apik. Ngoten nggih? Ayo nglakoni apik sak isoe. Nun sewu nggih para sesepuh kula kalih lenggah nggih. Soale ngadeg terus kesel, ngapunten sanget. Ayo nglakoni apik sak isoe. Lek gak iso diisak-isakno. Engko suwe-suwe iso. Jare wong tuwa-tuwa iku, nak wong arane menungso. Lek dimen-meno suwe-suwe dumunung iso. Kaitane lho gak iso. Tapi lek dimen-meno dumunung iso menungso. Wong sing saiki iso iku kabeh kaitane ya gak iso. Lho kok dadi iso diisak-isakno. Halo? Sampeyan dikongkon salat, wendang dilakoni. Wayahe salat, salat. Gak khusyuk ya wis. Pokok wayahe salat nyaut, pokok wayahe salat gak khusyuk ya wis. Gak apa-apa, ndang salat ae. Di khusyuk-khusyukno. Insyaallah engko suwe-suwe salate iso khusyuk. Wong prasung kate salat atik ngenteni khusyuk dhisik, akeh gak sidoe. Soale potonganmu nek salat gak tau khusyuk. Sepurane aku gak ngenyek. Wong sing salate khusyuk, ketara wajahe mencorong. Lah wajahmu mencureng. Malah sebelah kono iko mencoreng. Kula mboten ngenyek. Pokoke sing teko nduk kene iki termasuk sing nduk panggung. Mangkel yo cek modon. Lek salat 99,9% ngelamun. Sapa ngomong termasuk sing ceramah? Heeh. Wis ta lama sih dikhusuk-khusukno kaya apa? Usolli. Usolli. Us. Lek takbir ngangkat tangan nyengkah-nyengkah sendakape melungker kaya orang digoreng. Allahu Akbar. Engko lek wis mulai maca donga iftitah wis gak karo-karuan. Kabiru walhamdulillahi katsiru subhanallahi bukratan wa asyhadu inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Wong duwe gawe yo gak entek-entek.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Undangan bowo tak hitung ono 14 ya. Allahu akbar subhana rabbil a'la wa bihamdih. Kayak sawah gak ono panen. Ya Allah liman hamidah diatur ngene bongko temen urip. Allahu akbar. Iki tangga sebelah bojone Parno ya mana? Allahu akbar. Lah terus ya apa ngono? Wis gak apa-apa nang salat terus. Kapan belayang dikhusukno, kapan belayang dikhusuk-khusukno, kapan eling sing enggak dipenek dikhusuk-khusukno. Ya yes, ngono. Wong sing saiki salate khusuk-khusuk iku Bapak Ibu, biyen kaitane ya gak khusuk, tapi mergo dikhusuk-khusukno akhire iso kulino khusuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham? Paham? Pokok sampean diperintah salat lakoni, sing sregep gak patek khusuk, gak apa-apa. Sing penting salate apik, sregep. Timbangane ngaku khusuk tapi salate arang-arang, Allah gak geduga. Padha karo ngene lho Bu, sampean duwe anak masih ngomong nang wong tua gak patek isok basa, tapi nek diperintah nurut, insyaallah sampean luwih seneng. Timbangane anakmu ketoke sopan santun, pinter basa, tapi lek diperintah wong tua gak gelem manut. Senengan sing mau masih gak isok basa. Nak, lapo se Bu? Mrene tak diceluk ibu. Iya ya. Ana apa sih Bu? Ibu tuh kono Lombok nak, nang toko diluk nak. Ndi duwe? Saut ber. Baudal masih gak basa tapi nurut. Diluk teko oleh Lombok temen. Lah nek ngenakno apik diuncalno. Iki lho Bu, lomboke kerotok. Tapi ibuke sik oleh Lombok, anak sik manut. Iki sik seneng kok wong tua. Timbangane duwe anak ketoke sopan pinter basa. Nak, dalem Bu. Mrene yo inggih ngestokaken dawuh ingkang putra badhe marak seba sowan wonten ngarsa panjenengan. Gek mlaku nang ibuke gak trimo bungkuk-bungkuk, brangkang saking sopane. Bareng tutuk ngarepe ibuke, wonten wigatos punapa Ibu, kula dipun timbali. Ibu tukokno Lombok diluk nak nang toko, nuwun sewu Ibu kepareng matur menawi lepat nyuwun agungipun pangapunten. Mboten ateges kawula menika wantun kalian tiang sepuh, saestu mboten Ibu. Gandeng wekdal menika kula nembe saya, Ibu kula aturi monggo tumbas piyambak mawon. Ya kudu njejeg cangkeme di anak ngono. Ya senengan sing ngarep iku mau, nggih mboten? Ya iku gambarane, wis lama sih gak patek khusuk. Apan krungu azan jerantal, krungu azan jerantal. Ngono lho kaya iko nang warung. Nang masjid, nang musola, masih gak ada khusuk. Allah seneng. Timbangane ngaku salate sok khusuk, tapi beler. Paham? Paham? Sampeyan dikongkon sedekah, ndang ditokno, gak ikhlas ya wis nang sedekah. Terus diikhlas-ikhlasno, insyaallah engko suwe-suwe iso. Wong prasung kate sedekah, ate ngenteni ikhlas, gak kira sedekah. Soale potonganmu gak tahu. Ikhlas. Aku takon, kapan gak dijawab, temen tak tinggal mulih, gak goroh aku. Gak bojo temen tak tinggal mulih kapan gak dijawab. Sailinge sampeyan sedekah atene sampeyan bener-bener iso ikhlas temen wis ping pira? Belas. Wong kadang ana kotak amal pas pengajian gawe anak yatim, gawe pondok, gawe masjid nyemplungi 5.000, lenger-lengere 3 dina gak mari-mari. Ana ki wonge teko kudunge kuning wonge. Mangkane Om operator volumenya digedhekno titik gak iso Om. Volumenya digedhekno titik. Aku sih gak ngoyo-ngoyo Om, suaraku gak kanggo ndok kene tok. Ngapunten. Lah ngene aku sih gak ngoyo-ngoyo. Mangkane sampean nek sedekah gak ikhlas ya wis. Kowe nang sedekah diikhlas-ikhlasno. Wah aku lho balak-balik ngomong nduk ndi-ndi. Ukurane sedekah iku gak kok ikhlase tak kandhani. Kaya lambemu. Sing penting kan ikhlas. Iku prinsipe wong medhit. Anjene tak sengaja.
Soalnya ono sing merem. Lah aku tak paling gak seneng ngomongi wong merem. Ini tak getak kan jenggereng wong. Ini kudu ngirengi lho. Mau wis ndoweh. Bareng aku ngomong medhit. Cek Uang sedekah atek ngomong sing penting kan ikhlas, yakin wong medhit. Mergo wong ngono iku mesti perhitungan dan sedekahnya gak mungkin akeh lek duwe prinsip sing penting ikhlas. Nek cara Abah Anza, sedekah iku sing penting akeh. Gak ikhlas ya wis. Aku lek disedekahi wong milih akeh Mas yo gak ikhlas. Timbangane ikhlas mek titik ngono. BE Pak Kapolsek kok kate sedekah nang aku BE. Lah iki tanggoku Bu. Soale Kapolsek sing apik iku lek ketemu kiai mesti nyangoni. BE kok Pak Kapolsek kate sedekah nang aku. Ngapunten Pak Kapolsek. Aku luwih seneng sing akeh Mas yo sampean gak ikhlas gak apa-apa. Timbangane sampean ikhlas mek titik. Tandane wong ikhlas lek sedekah iku akeh. Mergo dekne gak perhitungan. Di antara tandane sedekah gak ikhlas niku sedekah mek titik. Mergo kakean pri. Halo? Halo? Aku takon dijawab. Sedekah 10.000 karo 20.000 ganjarane akeh ndi? Top. Waras berarti. Lek sedekah 20.000 karo 50.000 ganjarane akeh ndi? Waras. Sedekah 50.000 karo sedekah 100.000 ganjarane akeh ndi? Waras. Sampeyan milih ganjaran titik tak ganjaran akeh? Waras. Umpama ki ana kotak keliling gawe masjid, sampeyan yo nyekel duit 100.000, 50.000, 20.000. Sing sampeyan cemplungno ning kotak mau pira? Lah kok malah gendeng? Mau prosoku waras sih? Tak takoni sedekah 100.000 karo 20.000 ganjarane akeh ndi? 20.000. Menengo sing cilik menengo. Sedekah 20.000 karo 50.000 tak takoni ganjarane akeh ndi? 50.000. 50.000 karo 100.000 ganjarane akeh ndi? 100.000. Waras. Milih ganjaran titik tak akeh waras. Bareng tak takoni nggawa duit 100.000, 50.000, 20.000 sing dicemplungno nggo sedekah 2.000. Para gendeng-gendeng sekalian, iku arane perhitungan. Halo? Wong amal nang donya kathek perhitungan, iki meneh nang akhirat amale diperhitung ambek Gusti Allah jelimet. Ya Allah, gak dirungokno. Sama nak tahu krungu yaumul hisab, hari perhitungan amal. Nggih napa nggih? Uang sing amale dihisab niku diperhitungkan jelimet hitungane. Iku ya wong-wong sing nalika nang donya lek ngamal perhitungan meneh diitung kabeh ambek Gusti Allah. Kon dadi lurah pirang tahun. Ayo. Modalmu gawe nyalon niku tepak tegak. Utangmu tepak nyalon niku wis kon sauri ta durung. Terus lek ana bantuan raskin niku penyaluranmu adil ta gak? Pajek-pajeke rakyatmu iku ya apa? Masya Allah ribet. Apa maneh pinggire iki? Sing gawe seragam iki malah ruwete nemen.
Diperhitung kabeh. Ana wong sing mlebu swarga tanpa hisab, masuk surga tanpa perhitungan. Siapa mereka? Adalah orang-orang yang waktu di dunia beramal tanpa perhitungan. Aku yang prasung nyumbang semen nang masjid setengah sak njaluk diumumno kate khutbah. Ono iki wonge teko nang ndukur panggung ya wonge. Ya kok akeh sumbangane. Halo? Makane lek prinsipku sedekah iku sing bener gak sak ikhlase rek, sak pantese. Lek sak ikhlase iki syukur ngetokno. Akeh titike wis ta lah. Akeh titike. Wong sak ikhlase iki prinsipe wong medhit. Cek wong cek kaget. Halo? Lah nek sak pantese disesuaikan dengan kemampuan. Nun sewu, Bu. Ana ibu-ibu kalunge kepethhi sepadha rantene kapal. Gelange kerompyong kiwa tengen mulai ugel-ugel sampai tekan kelek kayak jaran kepang. Terus ana kotak infak keliling gawe masjid, nyemplungine mek 5.000 duwike lencu. Pantes napa mboten? Ya gak pantes blas. Ngono lho. Mbok gak dirungokno kok. Mahalakam ruun ya'rifu qadra nafsi. Wong iku gak bakal cilaka lek kapan ngerti dedeg pawakane, ngerti ukuran awake, ngerti batas kemampuane. Lek wong sugih pantese sedekah ya sakmono iko. Iko soalnya wonge gak ndok kene. Sing ndok kene iki gak patah sugih kok. Sapa ngomong ngenyek? Sampean ku lek sugih, lungguhmu gak kira ndoprok ndok ngisor ngono. Mesti digelek nonggon sing rada tepak ampean. Lah ngono ae lho nrimo enak. Wis to Mas yo teko kari diunggahno ampean. Lek sugih ya oleh kotakan barang ngono. Mangkane ngapunten. Lek wong sugih pantese sedekah ya sakmono iko. Lah nek wong sedengan ya sakmene iki. Lah nek wong melarat ya sakmono kuwi. Lek banyak, lek pawakan banyak, ya ngendoke sing gedhe rek. Banyak. Lah nek pawakan bebek ya ngendoke sedengan. Iku pantes. Lah nek pawakan emprit ngendoke ya cilik. Ana banyak kok ngendok sepadha ndoke emprit, iku banyak gendeng. Ya disaduki wong, banyak ngendok sak emprit, banyak gendeng. Ya kiyek-kiyek kok. Halo? Paham mboten? Ana manuk emprit dikongkon ngendok sepadha ndoke banyak, ya ndondomi. Kaya suwek. Mlakune mekeh-mekeh. Sampai sambatan sak kancane, emprit padha emprit iki lho iso omong-omongan. Mbak, sampean jahitan piro, Mbak? Aku jahitan 7, Dik. Aku anakku, Mbak, jahitanku 9. Sekapok, Mbak, aku mau ngendok meneh. Iki lek tak terus-terusno dobel temen aku, Mbak. Saiki aku takon, dijawab. Apa enggak banter? Temen tak tinggal. Wong prasung iki akeh sing pawakan banyak ta akeh sing pawakan emprit? Wong prasung iki lho akeh sing pawakan banyak ta emprit? Ya ngandel aku. Koyoke akeh emprite timbang banyake. Lah sing gregetno iku lek tepak ana kegiatan-kegiatan iki lho sepurane ya. Pembangunan gedung TPQ, gedung madrasah diniyah, termasuk gawe pengajian.
Iku sing dipeleter, dipeksa-peksa kon ngeden-ngeden ngetokno ndok. Iku sing emprit-emprit iki lho, dipeksa kon ngendok. Lah sing banyak ki mek bengak-bengok tapi gak metu ndoke. Ngak ngak ngak. Sing keplok yakin emprit kabeh iku. Lho, lek tepak ana acara-acara ngene iki lho, sing dipeleter ditariki iuran, sing melarat-melarat. Lah sing soge-soge jarene tokoh masyarakat, mek ngomong tok ropat-rapat, usal-usul tapi gak metu duwike. Gayae ngono wayah ramah tamah melu barengi mangan kiyaine. Padahal gak melu urun. Wonten apa mboten? Ana wonge nggih seragam polisi saiki. Pangkate lho wis kompol wisan. Ya gak trimo ya cek mudhun ya. Lho, aku lho mindah wong iki iso. Wong iki biyen sopirku. Iki biyen cek dinas nang Bojonegoro. Tukang nyupiri aku iki. Kapan aku ana acara nang Polres, ya iki sing nyupiri. Makane wedine pol ambek aku. Ada pangkatnya lagi kompol lah kok. Wah aku sanduku rek. Allahumma sholli ala Muhammad. Halo? Ya Allah, anjene kadang ngono. Lek ana acara-acara ngene iku lho sing ditariki iuran kon urunan, sing melarat-melarat per RT iuran sakmene, per RT bayar sakmene. Lah sing sugih-sugih lho tambah gak urun kadang-kadang. Gregetno. Lho aku ngene iki wis survei tekan ndi ngono rata-rata jare tokoh masyarakat. Nek rapat kakek ngomong tapi gak metu duwike. Wonten apa mboten? Wonge teko. Manggone ndok ngisor tanah panggung. Wedok ta lanang? Wes pokoke wong ndok sebelah tengenku wonge. Halo? Wes. Koyok ngaji ngene iki. Wis ta lah pokoke sampean lakoni. Sing penting ngaji. Ana pengajian baudal. Gak paham ya wis. Pokoke wayahe wong guyu, melu guyu. Engko nek wis mari takok sebelahe, apa sih sing diguyu lah ngono. Kewajibanmu ku ngaji, gak wajib paham. Lah nek gak paham ya apa? Wis difaham-fahamno, ngaji terus insyaallah engko difahamno ambek Gusti. Wis mulai gak temen iki nyaute, berarti yo diluk ae. Lah mau perjanjiane ngono kok. Leh, samanku gak wajib paham, wajibe ngaji. Gak paham ya wis sing penting ngaji ae. Insyaallah engko suwe-suwe difahamno ambek Gusti Allah. Bu, wong ngaji ku kaya tanduran. Tanduran niku sing penting manut diencepno. Tanduran kok manut dincepno, engko ambek Gusti Allah ditukulno godhong, ditukulno kembang, ditukulno buah. Mas, ekone dikurangi mas, sone sama nih lo, volumenya ditambah, ekone dikurangi. Aku ngerti, mau tak ge ngomong medhit mau, langsung dicilikno meneh. Volumenya diangkat, ekone dikurangi. Manut aku tak? Engko lah lumayan enak. Ekone dikurangi. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong ngaji ku koyok tanduran.
Sing penting manut diencepno. Engko ambek Gusti Allah didukulno godhong, kembang, buah, ngono lho Bu. Wong prasung kok manut diencepno nang majelis taklim, manut diencepno nang pengajian. Engko ambek Gusti Allah ya didukulno godhong, kembang, buah. Godhonge rupa ilmu manfaat. Kembange rupa rezekine lancar, buahe rupa uripe barokah. Ngono Bu. Lah ana tanduran kok gak manut diencepno. Diencepno lho gak gelem. Iku nasibe lek gak garing mesti bosok. Nggih napa mboten? Lho wong prasung kok gak gelem manut diencepno nang pengajian. Ini nasibe lek gak garing ya mesti bosok. Mulane aku pesen, beke ana tangga sampean wonge sugih, tapi gak tau ndukung pengajian. Sampeyan gak perlu iri wis talah. Masya wonge omahe tumpuk 5. Mobile apik-apik jejer-jejer nduk ngarepe omah. Wis sampean liwat, wis namele ngoso karo ngomong, bosok. Bu, kalau sampean nak diperintah zikir ambek Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wong-wong iman dzikira nyang Allah kelawan dzikir saakeh-akeh. Yo ayo do dzikir. Gak ngerti artine, gak popo. Sing penting dzikir. Kok sampean sing ngimami dzikir lho kadang-kadang gak ngerti artine. Ngapunten Yai, ngapunten. Sing nduk kono-kono iku lho. Kadang nyoleh gayae tok ambek gobek-gobek. Sa'altuka ya Ghaffar afwan wa taubatan wa bil qahri ya qahar khudman tahayyala. Artinya apa Mbah? Mbuh. Bismillahi masyaallah la yusrifu su'a illallah. Niku artinya apa? Mbuh. Gak ngerti artinya ya wis Gusti Allah sing kita zikiri wis ngerti karepe kita. Ngono ae wis. Sing penting yakin mantep lek kuwi apik lakoni. Ra ngerti artine rapopo. Timbangane ngerti artine ra gelem zikir. Ngono. Kiai zikir ya sami'u ya basir, ya sami'u ya basir, ya sami'u ya basir, ya sami'u ya basir. Wis gak ngerti artine gak apa-apa. Engko suwe-suwe ya dana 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 dana. Lah bangun masjid kentekan semen kayak butuh dana, ya dana, ya dana, ya dana. Wes zikir ya dana, dana gak teko-teko. Akhirnya zikirnya ganti, ya nasib, ya nasib, ya nasib, ya nasib. Sampean dijak sholawatan, melok moco. Ra ngerti artine, gak popo. Sing penting terus oleh sholawatan, mesti entuk syafaate Kanjeng Nabi. Timbangane ngerti artine, ra gelem sholawatan. Ngono lho. Pokoke lek enek selawatan sampeyan teko melu maca. Ngono lho. Nggih apa kadang-kadang wedok-wedok ora melok maca mek tangane tok sing ketawe-ketawe. Manggone nang ngarep lah dodomu lho ndul-ndul. Kondisikan. Ya nek Kapolsek seneng nyawang ngono iku. Halo? Halo? Sing penting iki lek lesanmu iki lho melu maca. Halo? Paham mboten? Mas yo keliru-keliru titik gak apa-apa maca selawat itu lafate keliru-keliru titik gak apa-apa. Sing penting atine sampeyan cinta nang Kanjeng Nabi, hormat mulyakno Kanjeng Nabi. Keliru-keliru titik gak apa-apa. Ngono lho. Maca selawat pokoknya melu maca. Ya Allah, paham tak gak iki? Lah semangatmu biasanya nek dijak ngene. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ngono ku semangat wae. He he
Terus ababmu mbok tokno kabeh. Ha. Wis selawat kok ngetokno abab. Lha kuwi selawate ya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Nah iku selawate. Lah nek sing iku variasi. Nek sampean semangate lek tepak ngono iku tok. Sing tanganmu ngene. Sampai kelekmu mudal kabeh. Nek sampean lambene melu maca selawat ambek malaikat ya dicatet selawat. Tapi nek lesanmu gak maca mek tanganmu tok sing ketawe-ketawe ngene iki, karo malaikat ya gak dicatet selawat, ditulis senam. Rumangsamu malaikat goblok ngono to. Pokoknya ngumpul nang solawatan ditulis solawat kabeh. Ya enggak, kaya ngene iki ditulis pengajian kabeh. Ya enggak, ono sing isine mek rasan-rasan ket mau. Lah iku kudung coklat sampe kudung biru ket mau. Dremimil gak mari-mari. Lho, gak piyukan wonge. Kok weruh ya lek awak dhewe ngrasani wonge jare. Aku krasa aku lek dirasani. Wes. Terus sing rewel pengen suwe omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe. Karuan kok. Bu, kebayang nggak ya kalau kira-kira aku mampir ke rumah kamu. Terus aku duduk di kursi ruang tamu itu. Kamu yang nyuguhin minum ke aku. Terus kamu duduk di sebelah aku. Terus kamu ngobrol sama aku gitu. Kebayang nggak ya kira-kira? Gak mungkin. Lelapo aku nang omahmu. Halo? Oh. Ya Allah. Wes talah. Yang kok dhisik. Oh. Bengok maneh tak kongkon ngobrak banser. Krungu tak gak. Temen tak kongkon ngelih banser kok. Gak seneng aku. Arek cilik-cilik ngene gak seneng aku. Abah gak mungkin manggil anak sing model ngono iki. Soale engko lek tak unggahno. Sarung Bang, sarung. Munggah, mari ngono dekne munggah temen. Kate tampil apa nak? Sholawat. Ayo nang sholawat. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Mbek ndewer tak jongkrokno ambek aku. Anak-anak yang nanti siap mau tampil harus punya bakat. Kamu punya prestasi apa? Kamu pernah juara apa? Kamu naik bagus, tak kasih hadiah. Lah nek trimo bengok-bengok tok, sorry, apa nggak mau memamerkan anak yang hanya bengok-bengok tapi nggak punya prestasi. Nggak suka apa. Tambah dicontoh liane, munggah panggung mek pencilaan tok. Kayak apa? Wong tujuanku iku ngekei semangat nggone anak-anak iku cek semangat belajare, cek semangat meraih cita-citae, cek nek digawe contoh karo anak-anak yang lain. Meneng peranaan prasung yang ngene iki. Menang bengok-bengok tok. Coba engko tak unggahno. Apa nelek tak jongkrokno. Apa wis ngomong lho ya. Apa nelek temen ya tak balekno maksudnya. Tak balekno. Lapo ngekei hadiah sing model tak kena liyane ya tak kena sing apik-apik hadiahe. Wis ngono karowan. Diarani jahat ya wis anjene aku iki piyen jahat. Tapi tujuanku apik. Lek kula sampean wis kulino nglakoni apik engko suwe-suwe seneng nang keapian. Lek wis seneng nang keapian, manut. Wong seneng iku kan manut. Cinta itu pasti mengikuti.
Mengikuti itu tanda cinta. Makanya saya pernah bikin kata-kata, cinta tanpa mengikuti adalah dusta. Mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Saya ngomong, hehe, asik, padahal gak ngerti loh. Wong lek wis manut mesti disenengi. Semakin manut semakin disenengi. Ngapunten ya. Contoh sing gampang ae, soalnya waktune wis mepet. Ana wong lanang duwe bojo wong wedok. Ket biyen jarene. Lah sing wedok iku lho manut, nurut, wis taat, manut, setia, terus sabar, ikhlas, neriman. Gak tau ngomel. Wis pokoke manut nang wong lanang. Yakin, Bu. Sing lanang tambah sayang. Sayange pol-polan. Mas yo rupane lho biasa. Sing wedoke yo rupane ngepas kaya rupamu ngono ku lho. Ya Allah. Samane ayu yo gak kaya ngono ku nasibmu. Wis to, trimo to trimo. Mas yo rupane ngapunten yo, wajah iku yo ngepas yo kaya sampean ngono iku lah. Ngepas. Tapi nang bojo manut, setia, sabar, ikhlas, nang neriman. Yakin sing lanang tambah sayang. Sebalike ana wedok rupane wayu tapi gak manut. Kapan diomongi bantah, dituturi wani, dibelanjani gak nok cukupe, kurang ngomel nyelatu ae. Wong lanang gak seneng blas masih rupane ayu. Apa maneh wong wedok rupane wis elek, gak manut, ngomelan, nyelatuan, gremengan, turune ngorok ngentutan sisan. Kubur ae le kesuwen. Bu. Saman tak sudono rahasiane wong lanang, Bu. Saman kudu percaya, soalnya aku ya suwe dadi wong lanang. Sapa njaluk bukti mau? Kowe nang dhuwur lha apa melu-melu guyu. Le. Bu. Wong lanang apa duwe bojo manut, sayange masyaallah. Ya eling manute iku lho, masih rupane biasa-biasa, nang manut, sabar, ikhlas, nrimo. Ya Allah, wis talah. Kudu ngingoni ae. Wis mbolah dirambak-rambakno godhong pring ta apa ngono. Sak duwene lho dikekno. Mergo sing wedok manut. Wis Dik, PN kabeh nyoh Dik, PN kabeh. No, sawah sak parine PN, ayo jawab. Sawah sak parine, kandang sak sapine, garasi sak mobile, omah sak isine, kulkas sak isine, lemari sak isine, kathok sak isine. PN kabeh. Sarung-sarung kok kan. Halo. Ya mergo sing wedok manut. Sayange wong lanang ya pol-polan. Sing wedok lara titik sing lanang gopoh. Sayang, kamu sakit ya? Enggak kok, aku enggak kenapa-napa. Tapi kamu kok pucet, terus dipegang keningnya. Oh, panas banget. Padahal ya mek nyis ngono tok. Ya mek pening ngono lho, mek pening, kepalae pusing, kan awake rada demam ngono ae. Wis sing lanang wis gopo. Ayo ke dokter sayang, kamu sakit, kamu enggak boleh sakit. Enggak kok, aku enggak kenapa-napa. Enggak. Kamu enggak boleh sakit. Kamu enggak boleh sakit. Tahu enggak? Tubuh kamu itu tubuh aku juga.
ayo sayang, kita ke dokter, dokter spesialis. Ya mergo eling nang manute iku mau. Tapi wong wedok lah gak manut, bantahan ngomelan wani nang wong lanang, masih gering sampai ngelimpruk ya wong lanang gak kudu nambakno. CE malah enak lek gering aman gak ono konser. Paling banter ya diuncalno nang puskesmas oleh obat gopyokan ngono iku wis. Tapi nek manut, ya Allah sayang, ayo berobat ke dokter. Enggak, aku enggak kenapa-napa kok. Enggak. Kamu harus sehat. Ayo berobat. Kalau kamu sakit, besok sayangku kan enggak bisa tandur. Lah, aku udah kadung Daud sayang. Lah nanti nasibnya Wineh gimana? Oh no. Oh, apa maneh hubungan karo Gusti Allah. Sampean ki lek manut Allah sayange nyang sampeyan pol-polan. Bapak Ibu para jamaah, lah manut iku ya kelas-kelas. Ana wong manut ya level tinggi, manute temenanan wis, gak mikir enak, gak enak, pokok diperintah berangkat. Mas yo gak enak pokok diperintah manut. Enak kaya apa dilarang mandek. Iki manut level tinggi. Wis gak mikir enak gak enak. Ya Allah, paham tak gak ya diomong ngene. Ya ana wong manut iki syukur manut ngono ae. Contoh paling gampang iki. Bu. Astagfirullahaladzim. Bu. Uang ini seneng ngaji, manute masya Allah. Lagi weruh nang pinggir rembong itu, ono banner, hadirilah pengajian umum dalam rangka haul sesepuh Desa Prasung Kecamatan Buduran bersama Bu Sopo ngono. Pokoknya bersama Bu Sopo, bersama arek iku lho. Bersama arek iku. Lha iku lapo melu-melu nunut nang kono foto. Oh, lurah numpang tenar. Lapo fotone sampean dipasang nduk kono ku lho lapo. Kate tampil lopo, Dik ini lho kate tampil lopo. Antuk fotone dipasang nduk kono. Aku gak seneng ngono ku nyaingi fotoku soalnya. Loh, iku lek wong ancene manut seneng ngaji temen, sik tas weruh ana baliho pinggir-pinggir rembong ngono lho, mesti langsung kapan iki rek? Kapan iki rek? Oh alah, meneh tanggal piro iki? Oh yo, tanggal 2 bulan 11. Waktune azan, ayo berangkat, ayo meneh rombongan. Mesti ngono. Aku pokoknya kudu kok ngarep. Aku pengen deket sama dia. Ngono. Lah tapi lek wong gak patek manut ngono kadang ya lapo sih iki atek fotone melu-melu ning kene kaya calon bupati ae ngono kadang-kadang. Wong iku lek manut temen krungu azan lho. Ade-ade lek sampean iso azan model kaya ngono iku kok munggah. Mesti tak kei hadiah. Lah nek terima azan Allahu Akbar kaya ngazani mayit nang kuburan ngono kuwi. Tak jongkrokno. Halo. Wong nek manut temenanan krungu azan wis azan model prasung lho. Allahu Akbar. Ngono ku atine wis krenyeng-krenyeng kepengin berangkat. Jawab Allahu Akbar, alhamdulillah ya Allah kula tasih diparingi kesempatan mendengar panggilanmu, memenuhi panggilanmu. Kula ndugi Gusti berangkat. Manute temenan. Lah nek manute gak patek temen, krungu azan ngono ya. Allahu Akbar. Lho, jam piro sih amene kok wis azan yo? Oh, azan ae. Wonten mboten sing ngoten niku? Ono, lha iku udung coklat iku wong.
Ya copoten. Anjane beda. Elek manut temenanan, rungokno. Salat yang paling abot di antara salat 5 waktu adalah salat subuh, betul? Podo. Aku yo iya. Mulane ganjarane paling gede. Iku lek wong manut temen, krungu azan jerantalan kok azan. Sik tas tarhim. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Wah atine wis krenyeng-krenyeng ngono rasane, kepengin mara. Masjidmu lek tarhim lak yo enak ngono to. Ngandel ae wong kaset tok. Lek gak ngono ya radio sing diputer. Assalatu wassalamu alaik. Enak wong radio. Bareng azan. Allahu akbar. Allahu akbar. Asli. Podo-podo melu salat kok masjid. Iki lek manute temen berangkat teko omah iso semangat, seneng. Tapi lek sing gak patek manut, ya pokoke klewes takoni tanggane. Ate nanti, Cak? Jet. Jet. Klewes. Iki lek sing manute temen, tutup masjid, aku harus berada di saf awal, nang burine imam pas saf awal. Mengejar saf awal, manute temenan. Lah nek sing gak patek manut yo senengane nyelempit nang buring-buring pret. Masjidnya la ilaha illallah syadana muhammadar rasulullah ya nafsalah ya lal falah kataqamat salah kang to sing komat. Iki lek manute temen begitu komat lep soft depan. Lah sing gak patek manut ya klewes. Sikape lho gak padha. Ki sing manute temen, begitu imam takbiratul ihram, Allahu akbar, dekne langsung nyusul. Allahu akbar. Sikap sempurna. Kabiru walhamdulillah. Lah sing gak patek manut, Allah akbar. Salat iki kaya layangan pedhot ngono. Amine lho ngamini imam lho gak padha. Lek sing manute temen, begitu imame ya Bismillahirrahmanirrahim. Watine ndekne wis ora karu-karuan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Iku lek manute temenan yo amin. Gak patek manut yo amin. Gerakane lho gak padha. Sing manute temen imame ruku Allahu akbar, dene Allahu akbar. Sup. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Allahu akbar. Sujude apik Allahu akbar. Sup. Nah sing manute gak patek temen ya Allah. Ya Allah. Ya bendina kok dikongkon ngene. Gusti Allah gak duwe acara liyane ta. Wong bendina dikongkon entul-entul jadi dulik-gulik gendut-gendut. Acara apa? Kaya gak ono acara liyane ae. Lah molakno. Iki lho wis kate jam 5. Bu. Nah. Urip iki dikongkon manut nang Gusti Allah, manut nang tatane Kanjeng Nabi.
Oh, mulai urip manut sampai mati manut. Wong lek matine manut mesti matine apik. Lah apa wong mati kok elek kok gak manut? Wong lek manut ditekani malaikat Israel. Pak Badri. Jabatanmu Kapolsek wis cukup ya. Aku Israel petugasnya Gusti Allah dikongkon jabut nyawamu ya Badri. Iki lek wonge manut monggo siap. La ilaha illallah Allah. Malaikat Israel nyabut nyawane sret tek mati Badri. Lah nek wis ngono kuwi gak ana kompol iki gak kanggo. Ya wis Badri ngono ae. Mati. Matine husnul khotimah. Mergo apa? Manut ndekne. Kaya engko bengi. Maksudnya engko bengi tahajud ngono lho. Sampeyan iki urung ngerti boloku iki, Bu. Niki mbiyen dinese ten Bojonegoro sopirku iki. Ngomong ket mau ngomong sopirku cek gak dijaluki sangu karepe ngono lho. Mboten. Ngono. Lah nek gak manut lurah. Sopo to kowe? Sapi. Aku Israel kon jabut nyawamu. Mah, misale ngono. Ya iki sing gare alot iki ngono iku. Mulane nek pengen mboten alot Pak Lurah, kaya Pak Kapolsek. Manut monggo ngono. Kapolsek seneng nek dekne mati kan gak kaken masalah ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi wong niku nek uripe manut sampai tekan mati manut. Sehingga Bapak Ibu ngapunten ya, ana wong mati tambah ganteng tambah ayu pancene manut. Wong nek matine apik iku ning aura wajahe ketara saking bungae ketika roh dicabut ditampakkan kenikmatan surga. Seneng saking senenge tambah ganteng nek lanang tambah ayu nek wedok. Ngono. Pak Kapolsek iki wis ganteng tapi meneh nek mati tambah ganteng meneh. Alah senenge ngono. Langsung amin ya Allah. Ngono. Ana wong mati uripe ku wayu ganteng lho bareng mati iso welek metot modele kaya gak patek setuju dipateni ngono. Protes karepe ya ngono iku Bu, mergo gak manut. Paham? Pokoknya muga-muga kabeh dibimbing terus karo Gusti Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ibadah wa ahlil istiqamah sampai akhir hayatnya nanti husnul khotimah. Kumpul sak keluargane. Sampeyan pengen kumpul sak keluargane napa mboten? Ya kabeh wong Jawa prinsipe mangan gak mangan sing penting gak cuma kumpul nang donya tok, kumpul bareng-bareng nang swargane Gusti. Pengen mboten? Alhamdulillah. Kepinginane sampeyan niku cocok karo rencanane Gusti Allah. Gusti Allah ku direncana ngene, aku krungu wis suwe iki. Sampeyan niku meneh kate di panggone nang swarga sak anak putune sampeyan kabeh kumpul kabeh. Lho, hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaqiun lahum fiha fakihatu wa lahum ma yad'un salamun qaulam mir rabbir kae walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Orang-orang beriman duwe anak manut-manut keturunane iki manut-manut iman kabeh alhaqna bihim dzurriyyat. Tak kumpulno, tak petukno, tak
nglempukno kabeh sak anak keturunane sak keluargane. Ngono, nang alam barzah kumpul. Pokok setelane iman cocok. Nang alam kubur iki wis kumpul. Nang akhirat kumpul, nang swarga kumpul. Alhamdulillah. Alam barzah mirip karo alam donya, cuma kono luweh amba, luweh luas, luweh sempurna. Ngono Bu. Saman gak pengen jalan-jalan merono? Ya kapan-kapan lah ngerti dhewe. Iki ya kabare, makane aku ket mau lak ngomong, aku paling sedih dikon ngaji bab khol, bab kematian iku sedih. Durung duwe pengalaman merono, tapi kabare ngono Bu. Lek wong apik padha apike ngelumpuk nang kono. Mbok gak dirungokno kok. Wong apik ambek wong elek gak iso kumpul. Lek nang donya iki bebas. Donya iki sik diulet sikan. Wong apik ambek wong elek sik iso kumpul. Nang donya iki wong apik ambek wong elek kumpul sikan. Tapi meneh nang alam barzah, alam kubur wis mulai dipisah. Sing apik yo kumpul padha apike, sing elek ngelumpuk padha eleke. Wis mulai dipisah. Sing apik-apik didekek nduk tempat penampungan namanya Raudhatun min Riyadil Jannah, taman-taman swarga. Wis tembus teko kenikmatan swarga. Sing elek-elek dikelumpukno nang Hufratun min Hufarin Niran, nduk jurang-jurang neraka. Nah, ana sing takon ngene. Bah, lah nek saiki misale kuburane pisah-pisah ya apa, Bah? Bapakne misale matine pas nduk Mekah tepak umroh. Terus ibuke matine nduk Prasung. Wah, anake ana sing matine nduk Jakarta, ana sing nduk Kalimantan, iso kumpul ta? Ya iso kison. Mergo kumpule roh mboten jasad. Bahkan jejere kuburan niku gak jaminan iso kumpul. Kanjeng Nabi niku pesareane gak ono sing jejer keluargae. Garwa-garwane mboten enten pesareane sing jejer karo pesareane Kanjeng Nabi gak ono. Wong Kanjeng Nabi pesareane jejer sareane Sayyidina Abu Bakar sampai Sayyidina Umar. Durung ono tagak saiki. Sing dadi jaminan kumpul iku setelan iman, roh soalnya Bu. Lah roh iku gak ono adoh, gak ono parek. Pokok cocok. Masih ketoke jarake adoh dadi parek. Lek gak cocok masih ketoke jarake parek dadi adoh. Iku roh. Tidak ada jarak. Dadi mbahe sampean misalnya mati nduk Mekah, sampean dongakno wong kene ya toto. Wong kehidupan roh itu kehidupan yang gak ada jarak. Astagfirullahaladzim, paham tak gak ngene iki? Lah ya ngono, heeh. Ngene tak kei gambaran mesti paham. Roh iku padha karo ati. Atine menungso niku lak gak ono parek, gak ono adoh, gak ono parek. Masih wonge jarake adoh tapi lek atine cocok, krasa parek. Masih wonge jarake parek tapi lek atine gak cocok dadi adoh. Nggih napa mboten? Makane sampe ono omongan ngene, Mbak, sampean ambek dulur sampean Jakarta iku adoh ta parek sih, Mbak? Ya parek, wong bendina teleponan, ya sering video callan. Padahal Prasung ambek Jakarta iki lho, parek. Lah sampean ambek dulur sampean sing ngarep omah iku adoh ta parek, Mbak? Ya adoh, wong ketemu gak nyopo kok. Wonten mboten sing ngoten niku? Ana wonge nggae kudung pink kok. Sing Jakarta iki lho dadi parek. Lah sing ngarepe omah plek lho kok dadi adoh. Mergo cocok ambek gak cocok. Paham? Ngono iku. Padha karo HP. HP lah gak ono adoh, gak ono parek. Apa nomere cocok masih jarake adoh dadi parek. Sijine nduk Prasung, sijine nduk Amerika. Ditelepon, lah nomere cocok, ya ngeder-ngeder. Nanti kayak getar, ngeder-ngeder kok. Padahal Prasung tekan Amerika itu. Ngeder. Saiki ana HP loro digendeli karet. Ya kelet kok. Tapi nomere gak cocok. Ditelepon. Ya belas gak ono ngedere. Mulane sampean rabi ku dikongkon gelek sing cocok, cek iso ngeder-ngeder. Ngono saya takon apane sing geder jarene. Ya ngeder sak apa-apane kok.
Sing penting setelane iman cocok. Meneh sampean mulai nang alam barzah, wis dikelumpukno ambek Gusti Allah. Sak keluargae. Mengkane dikongkon apik kabeh. Lah saiki misale ya, sing lanang apik sak bojone iki, sing lanang apik lah sing wedok elek, ya pisah. Sing lanang ning taman swarga, sing wedok nang jurang neraka. Utawa sebalike, sing wedok welek, sing lanang apik. Ya ngono berarti, sing wedok nang jurang neraka, sing lanang nang taman swarga. Dadi gak iso kumpul. Kupingmu lho sing tengen ta lah. Kok iso padha? Rungokno. Lek gak cocok setelane iman, sing lanang apik, sing wedok elek, pisah. Sing lanang nang taman swarga, sing wedok nang jurang neraka. Utawa sebalike, sing wedok elek, sing lanang apik. Iki sing wedok nang jurang neraka, sing lanang nang taman swarga. Oh, anjane kupingmu gak beres kok. Wes jam 5. Loh, lah nek saiki nang alam barzah manggone wis nang raudhatun min riyadil jannah, ya akhirate wis karuan wis oleh tiket swarga, ngono lho Bu. Lah nek ning alam barzah wis manggon ning khufratun min khufarin niron, jurang-jurang neraka, bahaya iki mrawasna kecuali lek duwe anak keturunan sing solih-solihah, iki sik iso nebus wong tuane. Lha iki le, alam barzah iki alam administrasi. Ora lurahmu tok sing duwe administrasi. Kanggo nglengkapi persyaratan-persyaratan sing gorong lengkap iku sik iso untuk alam barzah. Contoh ya. Kaya iki duwe utang, iki lho iki le. Gayahe kaya wong sugih padahal utange akeh iki. Iki lho. Iki misale duwe utang, terus mboten dicatet. Terus meninggal, gurung dilunasi, ya Allah, masih ibadah api, iki begitu masuk alam kubur, ditangkep karo keamanan daerah kono, langsung dilebokno penjara, nggih di penjara, gak dibebasno ngenteni persidangan. Padahal adanya persidangan niku menendo akhirat. Ning alam kubur kono gak ono persidangan, kabare ngono. Berarti lah di penjara terus wong iki. Ya